Spesial requestnya Mbak E boleh goyang yuk. Ikut nyanyi boleh? Digoyang bareng-bareng bersama. Kita laras dulu boleh. Maju lancar audio. Salpentina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Bisa nyanyi kakak? Cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu permanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno kembangan manisku. Masuk kakak. Tapi ojo sumalah ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane rezekiku ora bakal ono sayangku ora bakal koyo senajan kahanane putra aku bakal setia ora matur suwun sampun ana gancanine saben dina. Monggo ibu-ibu goyang bulan nyawer yang salah. Ayo Bu. Terima kasih Bu.
Bagus loh itu tadi. Makasih ya Mbak.